Tentrem rahayu miwah basuki mugi konjuk katur para tamu sedaya. Aha. Ajan oh garing gedene sak menok diarani cuplis ya Rama Joko ki jan sia-sia men. Katur jumeneng Widyawati ingkang ngongkos pindah saking Tiana Entertainment. Ingkang mijil saking dene saking Winong Boyolali angka kok angka sepindah iki. Lah angka piro Mas? Angka setunggal. Oh, angka setunggal. Menika apa angkanipun ayu? Ibu Riwes Sayektiningsih. Monggo katur jumeneng. Sarjana lho. Sarjana. Nah. Urutane sapa reng? Urutan yang kedua. Bang basa Jawa disalahne aku go basa Indonesia. Mijil saking Boyolali ugi juara kecamatan Mas. Derek apa? Juara masak. Oh iso. Loh, juara masak. Woi juara masak, masak apa? Masak super mie karo nyeplok endhog. Oh alah, ora rombak. Panjenenganipun Mbak Yuni Puspita meong-meong semoga katur jumeneng. Meong-meong ki kucing ki. Lah ya nek puspitane ilang dadi puspita. Berikutnya reng. Berikutnya penyanyi idaman, penyanyi idola, iki Idola. penyanyi ya, penyanyi idola, mijil saking Boyolali ugi. Wah, kok Boyolali? Ini ki juara RT Guran. Asli juara 1 nyanyi ning gur tingkat RT. Tingkat RT. Ya, ini ya luar biasa saiki dadi Juara apa? Non, Juara apa? juara nyanyi. Oh, juara nyanyi. Oh, ning alhamdulillah najan RT saiki dadi sinden kondang. Ngertiku nek juara panjat pinang. Ajat pinang itu. Panjenenganipun Ibu Lia Sumogo. Ya, pandang Lia kok halus men. Punya adik kecil, ku beri nama Lia. Dia senang bernyanyi-nyanyi sambil menari-nari. Lia, kemari, ayo nyanyi-nyanyi. Lia, Kemari, ayo ngadep maning. Ratap aku Kok juragan. ngono lho Mas ujung-ujunge. Aku ki ayo kita nari sing muni liya kuwi. Bangsa ora ketok. Ya kaya mburi. wis gangkep reng. Cakep. Komplit. Bije. Para tamu diaturi kepinarak midhangetake kiparae Piana Musik Entertainment lumantar salam pambuka Tri Widyawati jangkep. Semoga dan wilujeng midhangetaken.